Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para sesepuh ingkang patos aturaken sabuning panjenengan dumateng panjenengan dewan pamuji. Para kadang bisa basa Jawa ingkang kinurmatan, warganipun dumateng sakiyaning para kawula agung merga saderengipun ngaturaken wasing andaran panjenengan suraken dumateng Gusti ingkang agung Gusti ingkang anut bandha-bandha agama serta dengan suami-suami Rupi kita tak pernah berasa kita mak dari sibuk kita sudah sakit mak buatkan adalah cara ini sensitivity sebagai sebuah seseorang ingkang buatkan man setunggal tanpa satunggalin selawat serta salam mugi kakunjukaken dumateng Nabi junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga, sahabat, lan pengikutipun mugi sudrabat kula lan panjenengan sedaya. Amin amin. Alhamdulillah. Para kadang wekdal punika kita sedaya saged mangerti dinten panika utawa hari lunasih ingkang perlu dipun katosaken wonten ing dinten punika. Inggih menika kados pundi saranipun mundhut ing salanipun Ki Hajar Dewantara ingkang awal kanthi wasta. Inggih menika ing ngarsa Sindrodo ing madya manguntarsa tutuning ranggayan menawi dipun jlentrehaken kamangke wonten tigang para ingkang saking wonten ing salanipun Hajar Dewantara ingkang purwaka utawa angka setunggal inggih menika ing ngarsa Sunturada anggadhahi teges utawa sarinipun inggih menika wonten ing ajeng utawi pangarsa saged kedhasanget kangge patulaken ingkang sae kangge para putra siswanipun. Guru menika kawis Wijo menika benih saged dados nuladani para putra siswanipun menawi Wijo iki sae para putra siswanipun ugi insyaallah sae ingkang kalih inggih menika iman yo lamuntas ingkang mapan wonten ing sak tengah lingkungan pendidikan saged nyurung-nyurungi para putra siswanipun supados sregep anggenipun sinau supados benjang nomor 2 ini bahasa Damerang di bahasa darahnya cewek ini menikah tanggal dari teges kawasan ini mapan wonten ing wingking dados saged kesayanganipun para putra siswanipun bab menika wigatosaken jalaran mugi kawula menika satunggaling kewajiban kangge kamulyan menika Wijo prayoga sanget menawi saged gulawantah
para putra siswa itu boten namung pinter ing babagan ngelmu ngertos kemawon nanging pesan anggadhahi budi pakati ingkang luhur biasa para putra siswanipun saged itu lan bekti dumateng para tiyang sepuh guru lan budaya menawi namun pinter ing babagan ngelmu ngertos kemawon dipun watosaken benjang malah bebayani tumrap bebrayan ninggahipun negara tulanipun gantos koruptor utawa teroris kekalih golongan tiyang menika mesti tiyang pinter ananging boten linambaran budi pakati ingkang luhur. Mbak, ada pengumuman ya, Mbak? Ada pengumuman ya? Juaranya itu juara 2 lewat juara 1-nya siapa enggak? Gitu. Ini pembacaan rutin. Tanyakan juara Dan ini masih juara 1-nya mana? Belum ada jawaban. Kurangnya suka-suka menyang orang pulau pun dari Tasmania buat sambut gabung panas sami sugeng siang akhirul kalam bila dikomunikasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.